Sarapan Pak De. Orang Nduk sing ngejakne PR anak iki lho, Nduk. Ngerti mungkin pada sarapan lho. Ton iki nanti kok suwi men ki sarapan ki. Nggih sarapan kok mulek kae lho tisu iki. Alah. Gimo koyo dadak kawanan barang golek sayuran nang warung ra nemu-nemu nyambel tok lah. Lah awan kok selak wonge keluwen malahan. Mulek kaya omong sarapan koyo masak opo suwine lagi ngklangklung mlaku koyo semut ra cepet. Ra luwe apa piye. Nggih sarapan ora wen-wen. Aku semut. Sak bongkor kok iki gek ndang dirapuk ngene sampe. Sarapan sik. Mulek mentoten iki nggih sarapan iki. Lah wong golek Koyo wong gawe opo lho Mas aku. Golek sayuran lho, reneng ning dindin tak. Tahun baru ra do ngedep sayuran. Koyo empuh. Gorene. Ya iki. Enggak ngoleh kok malah. Yo kuwi gek ndang dipangan. Iki ra mikir wong weteng selak luwe apa masak kok suwine koyo arep makan wong yasinan lho makan wong sitok. Lah kawanan gek ning warung reneng sayuran ae. Masyaallah tonton. Nggawe untalan kok sambel teri siji til koyo ngene iki. Terus segone samprit iki ama aku anak bebek apa piye lho, Ton? Lah ning omah enake kuwi kok guran gek sama selak Lah iki pakan anak bebek ra wareg lho, Ton. Jan, sambel teri siji segone samprit. Masalah tonton. Pantes awakku kira sok lemu iki lho makan iki koyo ngene iki. Yo. Wong selak awan lho. Iki Ton. Wong panganan kok samprit koyo ngene iki tak pangan sak adae ra wareg lho Ton aku iki Ton. Iki tak pangan sak tutup-tutupe sak adae lho ra wareg. Jen kok nyempelek mengi kawanan lho ning warung reneng saya. Lah aku iso mbok anggap anak bebek engke panganan sak mene iki. Terus kok iki kok tonton. Lagi banyune nang ndi? Ning motor isian. Wis semua kono kok. Wis mangan samprit. Lah ora digowo. Jan. Makan kok iso ya Allah, sambel teri loro karo segone 20-an. Kok dianggap iki anak bebek apa piye kok. Terus iki banyak suwi kakaruan iki. Telo sepanjakku turun ya. Dadak lawet terus sitok. Wis anak bebek apa piye. Gelap. Sarapan awakmu apa, De? Das mungkin gak nglawu. Wong sarapan sore nek lawe banyu ora gowo mah ngono tekok. Lah lewat prayo lumrah lek tekok iki. Lewat bablas ono ora tekok sarapan. Sarapan ora urusanku. Ora nek lawe. Yo kena rambutmu ndasmu kan sarapan lawu. Wong kok kakan pula. Mana ke bablas ono? Masa ganggu aku sarapan. Wong tekon yo kok. Gel malah tekon. Lawe ora ngerti nek ora lawe. Golek-golek karo di kantor. Entuke malah gur sarapan. Sarapan Pak De. Ora Nduk sing ngejakne PR anak iki lho, Nduk. Ngerti mungkin pada sarapan lho kok iso kok sarapan Pak De sarapan. Ngerti nggone sendok. Karo iki sego. Yo kan gur takok to Pak De, masa yo ora oleh lho. Yo ora oleh tekok ngopo dak tekok-tekok aku ki. Wong aku sik sarapan mbok tekoki. Wong ning ngene iki yo sik sarapan. Ngerti nggowo sego karo nggowo sendok kok ngene kok tak tekok sarapan. Tekok yo sarapan sik nyapa Pak De ngono kok malah. Sarapan. Wis mulya kono. Iku malah gawe pegelku kabeh wong ngliwat gur gawe pegelku tok. Ora tun ora wong kae mau ora bocah kuwi mau kabeh gawe pegelne. Soale wong liwat 100 lah kabeh gawe pegelne aku tok. Sarapan lawe gur sayur anu sambal teri siji malah wong tekok ndemi milae. Terus kok ton ki yo ning ndi banyak suwi men ton ki jan.